Tinggal loro to. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Misal pateni. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Cilok gue ghairil malah maghdubi 'alaihim klepon larat. waladdallin. Dalek maknane, dalek maknane piye? Nani biasa aja sepetengan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu Asy-Syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Wal malul mausubulan utawi harta yang digosok digunakan orang lain tanpa izin. Yo dicupuk piye. Tapi jenenge mal nggih. Duit niku mboten masuk kata saya. Sing nggih digosok, dicupuk. Piye maksudnya? Lek duwe gak iso to digosok, Pak. Apa? Curi. Ya dicolong. Iya, lek gosok piye? Masa ada nyeluk 1000 balekne 1000 duit kuwi neh. Ra mungkin lho. Heeh. Nilainya. Nilaine. Ya mulane nek sing ngomong apa uang itu apakah masuk mal? Mal itu Surat sih, Pak. lah ya kuwi itu ndak masuk Mas. Terminologi mal itu ndak masuk ulama. Mal itu ya dahab, fiddah, apa meneh? Tanah, hewan, itu mal. Aturan. Tandulan mal itu. Pokoknya yang fisik ya. Duduk apa? Duitku gak fisik lho ya. Duit iki gak iso, Pak. Bet. Digowo ning ngarep yo. Heeh. Gak kabeh wong gelem. Enggak kabeh wong gelem. Kabeh nek koyo beras, Nah. Kadang berharga, kadang enggak berharga. Nggih, gaib mana kowe Cak. Duit iki tapi mbung. tuyul gelem. Apa? Tuyul. Ya kuwi Dhek setor nang Mbak Yon. Kan gak enak tuyul nyolong wedhus, Pak. dididik soalnya. Wis enek sekolahe. Jadi harta yang digosok itu ya itu tadi. Harta-harta yang saya kira bukan uang itu uang. Wabdolu lan harta yang hilang. Sing suwere kan kok sandal Pak ya. Nggih, sandal ini. Tapi gak masuk zakat itu sandal. Wal majhudu lan harta yang gak jelas. Majhud niku gambarane nek makna asli ini kan jahalta kan nentang. Nek majhud ni almalul majhud niku ana terminologine dhewe, ana istilahe dhewe. Niku harta sing kula kalih panjenengan mboten yakin niku bakal ada di saya apa ndak. Contohnya duwe harta ada di orang diselih wong, emas pirang kilo ngono misalnya. Nah tapi apa jenenge kita nggak tahu itu bisa diharapkan kembali ke kita apa ndak. Ngonten niku malul majhud. Misalnya wonge bangkrut. Iya. Sementara harta saya sudah di sana. Aku arep-arep kan ya. Jadi tanam saham ning kono sahame sak perusahaan iki. Ya sing jelas duduk tanam saham. Mbok apa jenenge? Nyilih lah kono paling. Nyilih emas. Gitulah itu majhud. Dadi ndak jelas. Padha karo dhol niki. Babe dadi siji niki. Idza ada iku arek kalane balik apa malul mausu wa dhalu wal majhud. Min ghairi namain tanpa luweh, saking tanpa luweh. Maksudnya ndak berkembang. Harta itu ndak berkembang. Fahal maka apakah bisa juga hewan misalkan balik mbok tambah gede, mbok tambah akeh ngono. Tambah anak. Fahal maka apakah yuzaki njakati sapa wong lima kaduwe mangsa madho kang wis kepungkur apa wong. Apa mangsa. Nah, hilangnya itu cara aku sik ono di aku iku wis setahun ya. Sehingga saya harus menzakati, tapi masalah iki ilang. Aku duwe tapi ilang, aku duwe tapi digosok wong, aku duwe tapi ora jelas. Nah, niku apakah dizakati atau tidak? Qaulani iku dua perkara. Ai hunaka qaulani. Nek hunaka takdirane maka qaulani dadi mubtada utawi dua perkara. Dua qaul li Syafi'i kaduwe Imam Syafi'i.
al jadidu utawi kaul jadid ar-rajihu ingkang rajih minhuma mestine niki. Duh wis ta. Nyamot Ya lek kala niki becong Pak, makane akhire minha. minhe mencandang ngedura minhe nyamot. Minhe. Setengah saking. Minhe. Oh mak minha. Dono wong turu minhe. Minha. Enten ya. Oh. Butuh kesabaran. Masya Allah. Cek swabare ram. Wedhus dono telu. Ayo munggah haji nih. Ya gak sampai. Minimal ganti merek apa-apa. Kandhani, standar cabe lho. Nek pas gone 100 Wis sama. ngene lho. Padha wae, Mas. Mbok ganti Apple lho padha. Alah iya. Wong dek iki kok gak iso Pak, wedhuse nambah. Dek yo khilaf maneh, Pak. Khilaf. Khilaf maneh. Khilaf piye? Khilaf brojol maneh. Khilaf. Khilaf. Pokoke wis kena khilaf metah. Ora sengaja sakmono. Wong aku lho mepet-mepet tok ngono, dilalas seleb. Duh ya Allah. Khilaf. Ingin naskah ngene iki jan masyaallah. 70 ya. Wedhuse khilaf yo Enten ya? Tidak. Loh. Usuk. Oh, Ndi. Terus lagi zakat. ya niku ini. Minhuma niku jelas wis minhu. Oh, iki sing Pak. Oke, siap. Matur nuwun. Lah, ya napa leres to al jadi itu. Ben mau paling semua tak mangkok dilebok di kabeh ya. Tak sawang so lombo sak diu. Ini bicara. Mate ni kancane tadi. Pun minhuma, Mas. Ya, Mas. Minhe. Minhu kaulani nek hunaka takdirane nggih berarti kaulani dadi mutadae. Hunaka dadi khabar. Lah niku dibadali malih dipun jelasno kaulane niku isine al jadidur rajihu utawi kaul jadid ar-rajihu ingkang unggul minhuma saking kaulani al wujubu nggih menika wujub, wajib tetep zakat. Masih wis wajib zakati mangsa sing dhek ilang iku mang sing wis tutuk setahun niku ngoten. Wal qadim lan utawi qaul qadim ay minhuma yastaknifu isine qaul qadim niku yastakniful haula ngawiti anyar sapa wong al haula ing haul ngitunge min audihi saking balike al malul mausub waddal wal majhud niku wae. Wala zakata terus mboten nonton zakat iku maujudah fima ing dalem mangsa barang maksudnya mangsa mabda kang wis kepungkur ora diitung. Dadi diitung mulai nyar maneh. Kok balik, iku mulai maneh. Wa huwa lan utawi qaul qadim niki, qaul qadim Imam Syafi'i niku iku qaulu Abi Hanifah ugi dados qaul Imam Abu Hanifah wa sahibaihi dan dua sahabatnya Abu Hanifah kados Imam Yusuf kali Imam Muhammad. Dan juga wa'ih dari riwayat ini termasuk salah satu dari dua riwayat an Ahmad saking Imam Ahmad. Jadi qaul qadim ini sami kalih qaul Abu Hanifah, sami kalih salah setunggalipun riwayat saking Imam Ahmad. Wa qala lan ngendika sapa Malikun Imam Malik. Imam Malik sing rada benten. Idza ada ilaihi zakahu li haulin wahidin. Idza ada rekalane balik apa malul mausub ilahi nang uang zakat mokon zakati sapa wong huteng niku malul mausub lan sak piturute niku li haulin wahidin kadue taun wahidin kang siji. Jadi sing diitung setahun. Waman alaihi dainun yastaghriqun nisaba aw yang kusuhu fahal yamna'u dzalika wujubaz zakah qaulani. Sakjane niku diitung mutadak nggih saged dianggap ngoten. Waman lan utawi sapa wonge alaihi ingkang iku tetep ing atase imam dainun utawi
utang. Wong sing wajib bayar utang. Utang sing piye? Yastagriku ingkang ngenteki apa utang an nisaba teng nisab. Utange niku sampai ngenteki nisab zakate. Utawa ndak ngenteki yang kusu ngurangi apa iku den huteng niku nisab. Sehingga enggak sampai satu nisab. Kasusnya fahal maka apakah jawabe man ini? Fahal maka apakah yamna'u menghalangi dalika apa mengkunu istighraqun nisab atau naksun nisab niku? Berkurangnya nisab atau habisnya nisab oleh hutang itu apakah menghalangi wujub zakati ing wajib zakat? Nah, niku dijawab malih ai hunaka qaulani utawi rong qaul lagi, ada dua qaul. Utawa nek jumlah fahal yamna'u dzalika wujub zakah niku disrat dadi mutada nggih qaulane dadi kebar ngoten mawon pun. Qaulani iku dua qaul li Syafi'i utawi dua qaul li Syafi'i kadhe Imam Syafi'i. Ya apa sih Imam Syafi'i kok mikir men. Imam Syafi'i punya dua qaul. Al jadid utawi qaul jadid ar-rajihu ingkang rajih ingkang unggul. Aimin huma. Iku lam yamna'u, isine mboten nyegah. Artine nek mboten nyegah tetap wajib zakat. Menurut qaul jadid tetap wajib zakat. Masih utange ngungkuli nisabe ngoten. Wal qadimulan utawi qaul qadim niku yamna'u, mboten wajib zakat. Nek ngalangi, berarti nek ngalangi apa wajib zakat. Ngalangi apa iku dalika ing wujub zakat. Wa huwa lan utawi qaul qadim sing niki niku qaulu Abi Hanifah, qaul Imam Abu Hanifah. Wala yamna'u lan mboten ngalangi apa iku dalika wujubal usri ing wajibe 1/10 inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah. Jadi tetap wajib 1/10. Masih apa dunyane sing wis sampai sak nisab iku entek oleh hutangnya atau terkurangi. Abot. Imam Syafi'i kalih. Wa alal qadimi min qaulai Syafi'i lan ugi yamna wujubal usri ini masalah 1/10 ini khusus yang masalah 1/10 ini itu juga berdasarkan qaul qadim alal qadimi berdasarkan qaul qadim min qaulai Syafi'i saking dua qaulnya Imam Syafi'i. Kalau soal 1/10-nya ya jadi mboten berarti gugur wajib 1/10 kudu ditokne niku nggih gugur. Wa an Ahmad dalan iku saking Imam Ahmad fil amwalidz zahirati ing dalem pira-pira harta adz-zahirati ingkang jelas maksudnya hadir. Nek aku duwe jane harta iki tapi utangku ngungkuli hartaku. Nah, itu berarti tidak zahir. Atau saya punya harta tapi maghsub. Nah, itu yang di atas itu. Kayak itu kan punya tapi hilang lho piye ya gak punya berarti. Tapi mboten nek teng fikih dihukumi duwe jane tapi digosok statusnya. Tahu-tahu hilang. Yo gak duwe, muturmu nek hilang kuwi duwe apa gak, Mas? Ora. Lha iya. Ora wong arek mancing jane aku entuk tapi ucul mau jenenge ora oleh. Ya ngene dipikir. Padha karo duit diutang to, Pak. Lho lah iya iku sik dianggap duwe, Mas. Ora iso. Nah, ning kene perbedaane kan ngono. Ya lek balik lah ora. Lho lah iya iku, mulane ana perbedaan. Sing situ iku sik dianggap milik karena itu tetap wajib zakat. Yang satunya ora dianggap milik wong gak ono. Kan ngono ah. Nah, iki al amwal adz-dzahira iku sing gak ngono, sing ketok nyoto, sing memang ya aku duwe iki ya memang ada barangnya. Ngoten. Iku saking Imam Ahmad riwayatane utawi dua riwayat. Al masyhuratu utawi riwayat ingkang masyhur, sing masyhur saking Imam Ahmad la yamna'u niku mboten ngalangi apa jenenge niku. Dalika niku wujub zakati ing wujub zakat. Maksudnya habisnya nisab atau apa mang utangnya ngalahkan nisabnya zakat atau terkurangi oleh ngurangi nisabnya zakat itu tidak menghalangi wajibnya mengeluarkan zakat 1/10
menurut Imam Ahmad. Pancet lah. Pancet kudu 1/10 tetep. Tapi di harta yang kelihatan. Kan apa jenenge ngitungnya iku nek sing ilang ku kan persentase ini bisa lebih besar kan ya. Kalau saya hitung juga. Lah iki nek khusus amwal sing dzahirah iku sing ketok moto iku 1/10 teko sing ketok moto iku tetep wajib. Ngono, sing ketok ya. Jadi sing dijemuk sing ketok tok. Sing ketok tok. Nek imam sing dhuwur mangga sak sing ilang ku diitung. Kan ngono. Iki carane ngono sing dijol-jol ning toko ya sik diitung. Lho lah ya kuwi. Dijolne apa? Biasane duwe aku wis tak jolne beras tapi masalahe. Ya seru. Bojone beras 6 kintal. Iya. Udah kena jaga. Ya kena iku. Wa qala Malikun wa qala ngendika sapa Malikun Imam Malik adainu utawi utang yamnaun niku ngalangi apa utang wujub zakati ing wajib zakat. Artine gak wajib zakat. Nek utang luwih gedhe tinimbang nisab niku wa fid dahabi dalam persoalan zakat emas wal fiddati lan persoalan zakat perak. Tapi walau yamna'u boten ngalangi apa iku utang teng wajib zakat fil masyiyati dalam kasus atau konteksnya kalau hartanya berupa masyiyah hewan ternak pancet wajib zakat. Ngoten. Ya. Pun iki bahasane kudu alon-alon kok akeh. Angel wis lho. Faslun wallahu a'lam bissawab wal tajibu zakatu fi dhimmati gimana ya? Fi dhimmah ya. Nah ini khusus untuk utang, harta yang diutang. Sak faso lek kena zakat. Wallahu a'lam bissawab bismillahil Fatihah. Oh. Tubi alaihim waladhdallin amin.